Podo. Nek arep mateni anakku Bagong patenono. Malah saiki ora dadak to lebur. Leburun nganggo dayaning guntur geni guntur angin Bathara Guru. Guntur geni guntur angin sirnak napa kawan Bagong guntur geni guntur angin. Nun mangke Kakang Ismaya. Kakang Nayantaka. Teka ulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada Kakang Ismaya. Manikmaya iya. Aku krasa aku ngerti ngapa kok kowe teka tedhak ana ing Madyapada. Mergo kowe ngrasake panas ning kayangan. Iya to? Pamothahe anakku Bagong ndadekake gara-garane kayangan. Susahe anakku Bagong ndadekake rusake kanan kayangan. Mesti bubrah. Iya to? Mas Rama Sidam Kakang Ismaya kasinggihan mekaten. Sayekti Kakang. Ulun piyambak bingung awit sampun wonten sabta ariri kalenggan sakmenika kayewangan kesasapan hawa panas ingkang sumundul ing ngawiyat. Sareng ulun taliti nyang ulun titik teka ingkang ndamelaken ndadosaken sabab damel guru garaning kayewangan mriku tanah sanes kejawi namung Atmaja Waduka inggih yoga Kakang Semar Badranaya inggih mriku pun Panakawan Bagong. Aku ngapae, Pak? Ora apa-apa. Lah iki sing to karepke. Sapa e? Kuwi kok tangane papat. Ora ngawu gawar ngawur. Iki dewaning para dewa. Wah, dewa to? Iya. Sapa iki dewa sapa iki? Iki Bathara Guru. Weh lah. Cerma. Udu. Bathara Guru kok cerma. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mula iki sing duwe pelem pratangga jiwa mbagekno ngaturna bakti. Wah. Nyuluke apa, Pak? Pukulun. Pukulun Bathara Ticer. Ticer apa ticeng? Ticer. Guru ya guru ngono wae. Nggih. Non mangke pukulun. Iya, Panakawan Bagong iya. Weh, lah ngerti karo jeneng kowe, Pak? Dewa iki ngerti marang sak mobah si ing titah. Heeh. Ngaturaken bekti kula konjuk pukulun. Iya Panakawan Bagong ulun tampa. Nggih. Mboya lewat pangestu ulun tampanana Panakawan. Nggih. Sampun sanget anggan kawula pundi. Nang ngaten le tindak teng pring ngapus kok. Niku sangu sekrup niku napa? Krimpyang-krimping senengane kok ora. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk pukulun. Ya nala garing ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana. Nak niki sampun sanget anggen kula pundi. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk pukulun. Panakawan Petra Kanthong Bolong wis ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana. Nggih. Kakang Semar. Piye Manikmaya? Damel kejot ana sing manihipun ingkang rayipun Manikmaya teka kula kadhe kula gelak lampah kula enggal-enggal kula tumuju wonten padukan pring ngapus Kakang. Sejatosipun menapa ingkang dipun jangka dening pun Panakawan Bagong Kakang. Kowe mesti ngerti. Anakku Bagong ki gawe gara-garane kayangan mergo dheweke duweni pepinginan. Ning pepinginane iki nyalahi kodrat. Mergo ngene. Gegayuhane Bagong iki ngungkuli karo kabisane anakku Bawor kuwi. Liripun kados pundi? Ning nek tak arani sing luput Bagong, nek tak arani sing nyalahi kodrat ki Bagong ki ya ora bener. Nek tak arani sing luput udu Bagong kuwi ya ora bener. Mergo sing dawuh karo Bagong supayane Bagong duwe gegayuhan sing kaya mangkono kuwi dewa. Peranganing dewa mbuh kuwi sapa? Mergo mung Bagong mung nampa wisik, nampa sasmita ingkang dumeling tanpa wujud. Sing dingendikake karo anakku Bagong. Lajeng ancas gegayuhanipun Panakawan Bagong menapa Kakang? Gegayuhane anakku ki mung pengin bangun desa kok, Guru. Gegayuhane anakku ki mung pengin dandani
jiwane, morale sartane pakartine para kawulane merga wis akeh. Pring ngapus ki prasasat kaya dene sawijining negara ing ketaman Pegebluk Mayangkara. Merga akeh para kawulane akeh tangga teparone Bagong sing padha nandhang roga, sing padha nandhang lara. Ora nantan-nantanan umur, sing do lara ki malah cah nom-nom, sing tuwa-tuwa ki malah do sehat. Nek kowe arep ngerti dhewe ya takono karo anakku Bagong. Nggih Bu kulon. Kula niku nganti ngrantes pun kula tumbaske obat niku pinten-pinten tak pirang-pirang yuta nggih mboten enten sing saged ngasilaken. Mula kula nyuwun dawuh sampun Wang Pikulun Manikmaya. Ah iki ngene. Nggone Bagong arep mbangun desa iki seranane dheweke nggunakake wujuding syarat sarana. Ya kuwi siji wae. Wujuding pelemper tangga jiwa arep dipendhem karo Bagong dienggo tumbal. Nggone Bagong duweni gegayuhan kepengin bangun desa Manikmaya. Mula kang saka kuwi aku njaluk lilaning atimu, iklasing atimu. Wenehna ora ketang siji, separo wae ora apa-apa. Bagong iki paringana wujude pelemper tangga jiwa kanggo dheweke miwiti bangun desa Bathara Guru. Jaja montapler kinentatuka yayasinepe netra kocak ngondarantir yen sinabet mring sagedheng. Astungara sidam skaring bawana langgeng Kakang Semar. Piye mboyang inten babar pisan teka Panakawan Bagong gadhah gegayuhan ingkang kados mekaten. Lire piye dasarmu apa kowe ngucap sing kaya mangkono? Nuwun sewu to Kakang. Menapa Panakawan Bagong menika mboya mawas? Menapa Panakawan Bagong menika mboya ngilo marang kawontenanipun ning atasipun piyambakipun menika namung derajating Panakawan Bagong menika namung derajating batur, derajating Gedibal 17 teka namung kepengin bangun desa kemawon teka mbetahaken syarat sarana wujudipun pelemper tangga jiwa. Menawi ngaten malah ulun netepaken bilih Atmaja Paduka Kakang Ismaya menika lepat. Dasaripun awit sepisan Panakawan Bagong sampun wantun damel gara-garaning kayiwangan ingkang kaping kalih. Panakawan Bagong sampun nerak pancak nerajang wewaler. Mboten pantes menawi Panakawan badhe nyuwun dhaharaning para Jawata. Pramila sapmangke ulun badhe kundur makayangan mboya ijen nanging sareng kalan Panakawan Bagong badhe kula lebur kula cemplungaken tening Kawah Candradimuka Kakang. Legan golek momongan kowe Bathara Guru. Ning atase Bagong iki anakmu dhewe. Coba Bagong iki anakku, kowe iki adikku. Ya senajan to wis beda papane, wis beda alame, wis seje critane Semar dadi wong kere, kowe dadi wong mulya. Ning Bagong iki anak ya tetep anakmu, iki ponakanmu, iki prunanmu lho Manikmaya. Lah kok kowe karo anakmu lah kok dadi duweni pambegan duwe pakarti sing kaya mangkono. Tur ngerti ya Bagong iki bocahe ora dong apa-apa babagan pelemper tangga jiwa. Pelemper tangga jiwa mapane ning endi dheweke wae ora weruh. Dheweke ora kenal karo kowe. Ora tepung karo sing jeneng dewane para dewa. Lah kok kowe iso ngarani nek sing luput Bagong? Lho lah lajeng Panakawan Bagong anggenipun badhe nyuwun syarat sarana wujudipun tangga jiwa menika. Kuwi udu Bagong sing gawe antrah-antrah. Kuwi dudu Bagong sing gawe cerita. Nanging pancen Bagong kuwi nampa wisik saka dewa. Aku mau wis ngomong karo kowe to. Yen to Bagong nampa saka sasmita saka para dewa, Bagong nampa wangsiting para Jawata. Mula to Manikmaya, Manikmaya. Jajal kowe pisan wae ngrasake urip kaya Panakawan. Kowe jajal pisan wae ngrasake
urip ngrasake dadi Semar ora sasuwe-suwe sedina wae rasakno uripe Semar. Aku mesti apal ora bakal ora-orane kowe kuat ngrasake sartane nglakoni urip padha kaya dene uripe Semar. Semar ki wong sing ora blereng marang bondo donya, ora blereng karo derajat pangkat. Ya mung rumasaku kok ora ana wong sing gelem tumindak adil karo Semar. Ngger Semar utawa anake Semar duwe gegayuhan, dewa tak suwuni sak biyantune, dewa-dewa kaya mbudheki, dewa-dewa kaya-kaya kaya-kaya ora ngerti kaya-kaya dewa ki ora duwe titah sing kaya ngene, kaya kawula cilik, kaya aku, kaya Garing Petra apa Diri Bagong. Kaya-kaya dewa ora sudi ngrumat menungsa sing kaya Semar sak anak-anake ngene iki. Ngasih dewa-dewa ki sok ngluputke. Semar diluputke, Garing diluputke, Bagong diluputke, Petruk diluputke. Malah kowe mau arep nglebur anakku, arep menehi paukuman karo Bagong. Nek kaya ngono kuwi nek sing dadi pengarep sewijine negara kaya kowe ora bakal langgeng, ora bakal dipilih, ora bakal ditresnani karo kawulane. Nanging Kakang Bagong mriko lepat. Lupute Bagong ngono apa? Lupute anakku ki apa? Tak takon, meleka mripatmu, meleka. Aku ki arep mingkire wenang melek-melekke, wenang matak-matake karo kowe. Merga tuwa Semar mangane Bathara Guru. Gagasen nek janjane nek kaya ngono kuwi sing elek dewane, sing kebangetan dewane apa sapa? Pendak-pendak Panakawan duwe gayuhan do reka-reka ora weruh, reka-reka ora krungu. Ning pendak-pendak sing butuhke bantune dewa ki para priyagung. Sing butuhke bantuane para dewa ki para bendara-bendara Pandhawa. Sak gendakan sak det sak nyet dewa medhun doting seluruh do pecisan menehi bantuan. Nek sing njaluk bantuan kere-kere kaya ngene ora tau dewa iki medhun. Nanging Bagong menika lepat ugi tetep lepat. Panjenengan ulun boya badhe nerimaken bilih Panakawan Bagong tasih gumelar wonten ing Madyapada. Nek arep mateni anakku Bagong patenono. Malah saiki ora sandadak to lebur. Leburun nganggo dayaning guntur geni guntur angin Bathara Guru. Guntur geni guntur angin sirnakna Panakawan Bagong guntur geni guntur angin. Karing bawana langgeng teka mboyatu mama dayaning guntur geni guntur angin. Piye? Sak digdaya digdayane wong ala tetep kalah karo sing sak lemah-lemahe wong sing duweni tumindak utama. Ayo arep ngopo? Kowe arep ngopo? Saiki arep ngamuk-ngamuk ulun kundur makayangan. Badhe nyamaptaken Sang Jawara Durandara kinarya ngebuyuki kawontenan padukuhan pring kapus Kakang. Dadi krewekan grojokan kuwi ya dadi tangisane Pak. Wis ora apa-apa, ora usah wedi.
Nek ming manik moyoe turah-turah aku wani nandingi. Kok gek ming klekus. Bathara Guru karo Bathara Ismaya ki tuwa Bathara Ismaya. Mesti nek digdaya perkara bab kadigdayan ya luwih digdaya aku mbangane Bathara Guru. Nek ngaten babakan niku aku kok pasrahke Bapak nggih, Pak. Ya. Wis ora usah walang ati tak rampungane. Engko nek ana dewa do medhun tekan kene aku sing ngrampungi Bagong nggih. Nek ngaten kula niki tak mlebu teng omah riyen. Lah ngopo? Apa bojomu ora masak? Mboten. Wetengku ki wis semega. Iki mau tak kira kowe arep ngetokke soto. Mboten, pun. Jenengan tenggo teng mriki riyen. Ha iya. Kula tak mlebu teng jero nika riyen ben dihibur kalih anak kula wedok. Ya. Ha iya nggih. Wah jane iki bunek tenane Pak pikir kula niku Pak.